Nek iki anu jajal aku sekali-sekali videonen ngono. Nek iki senengane cah nom-nom nek iki lambemu ya jelas beda lah. Ngono. Ya ya. Ayo. Ya. Mudeng ora? Mudeng. Lho. Ya selawat kok iso. Ya ya. Jak omong e. Ya kowe iki paling ora ngibadahmu ning panggung ngene iki. Aduan wis ngomong agama karo aku. Sapa ngerti kowe gak pengen umroh to kowe? Gak pengen munggah haji. Ya pengen. Lho, lah kok randang budal? Sangune urung lunas. Ya ngono ki ndang budal. Yo, sing penting ki manembah sik ning omah. Salat ditekuni. Kowe engko nek rono gak iso basa Arab cilaka lho kowe. Loh, ora ana ki penting golek-olek. Ya nek aku percaya nek kowe akidah akhlakmu apik. Quran hadis aku 9. Nah, gini. Akidah akhlak, fikih aku bijiku 8. Lah gene. Ngawur ning omah ki ngantek aku dienggo panutan cah nom-noman. Oh, ya nggon ki ibadah. Lu ibadah ngawur. Hebat. Wong ki senajan to nom sing penting aja ninggalke agama. Salat sembahyang kudu tindake. Loh. Berarti samu. kowe Arab-Arabno ya apal. Sinau lho Mas, sekolah menembah salat ning omahku andeng masjid tok. Ucul kejane iki. Berarti ya ning sanawiyah, ibtidaiyah. Iya. Sekolahmu kuliah bar kuwi. Oh iya iya. Sekolahane basane apa? Ya madrasatun. Wes step kowe. Wis mentek stroke lho kowe. Aku ki yo gumun ki lho kok iso. Ae lek diomong. Sekolahan basa Arabe apa? Madrasatun. Tenanan po? Lah. Gak ngapusi. Insyaallah iya. Loh. Lho wong ki sing bener insyaallah aja meyakinkan. Dadi nek sekolahan kae jenenge Madrasatun. Yen garisan Mistoratun. Lah. Yen omah sepur Stasiun. Lemari Lemantun. Nek pari Pantun. Lapangan nombo Alun-alun. Loro mlenting ning bokong Udun. Kis nek kok ora enek basit to kuwi. Sing penting un. Oh. Lah nek mie putih Mihun. nek kesle yo Nyanyek tun. Lambe mulai musim. Ora, ya tenan lho ya. Ya. Tenan. Insyaallah. Aku iso wira tanggapan lali lho banyu lanjut. Anu pelok siji pelok Loh, siji. sing nembang nek. Nembang lho aku kudu nembang pokoke. Mangsamu dikira raruh gamelan kok. Penyanyine ben lungguh, suwi raruh dagelan kuwi sak wulan poso kok iso. Mumpung aku ndaleme Pak Surat tak entek-entekne. Dingko wayangan ya ben dientekne kok. Adik teko nelat wis lunas kok. Karo dene adik yen iso rasa teko. Lho, lah piye teko ora teko? Pak Minto ning Bandung. Heeh. Pak Eko ning Nggur. Iya. Adik rasa teko. Iki ning Dung Dawa. Heeh. Mbah Wondo. Lho. Awake dhewe rasa teko. Lho kudune wayangan. Rasa teko. Lho, lah piye ora teko ki? Ora ditanggap Pak dhewe. Lambemu ora ditanggap kok teko ora pengen ora merongos kowe ning kono. Setunggae sak pinten? Seneng kene karo Pak Suyak. Sapa ngerti sangoni Pak Celeng aku wis. Komah rak goreng garing karo ndelok bal-balan. Bojoku takon linggo ning andinge, takon nunggoni takon mangan karo kucing. Kowe iki bojomu ya nunggoni lho. Bojomu nunggoni ning arep. Biyene lho. Modele kaya ora percaya nunggu duwite ndang ditampani sik. Kak, lek bojoku tertib. Apa iya? Iya no. Ngene iki tak tampani. Terus Komah dijaluk dheke. lho, wong iki mbok kaya bojoku ae linggo ning kono. Tase bojomu keciliken kan lho. Bojomu jan kemajuan saikmu. Lho, piye? Bojomu kemajuan. Nyapa? Dadi PSG-ne bir bintang barang saikmu bojomu. Pek lambene abang lho apa? Lambemu PSG ro. Anu, sak pinten? Iso? Insyaallah. Iso apa ora? Iso apa ora iki tembange apa kok iso. Biacok ndasmu malah. Ya Allah. Kok iso kowe iki. Tembange urung cethok. Klambi padha, blangkon padha, kathok padha. Pikirane kudu padha. Tapi jelas no apa ngono lho. Lah nek kowe iki kudune sinkron karo aku, kowe sedulur kudune apa sing tak rasakne, sampean melu ngrasake. Iso? Urung mesti. Lho. Kok urung mesti piye to? Iso. Lah ngono lho. Salatullah, salamullah. Salamullah. Untumu tempe gembos tok to. Kene lho kowe rada rene kok iso. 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 Nah, ku lho larase. Sebentar Pak. Ayo. Aja melat-melat to kowe iki. Larase wis diutan. Wah, nom-nom budek. Iki malah seneng aku makanan kesukaanku kuwi.
Kowe iki seno mau budak larase cedhake kaya ngono ora krungu. Makanan kesukaan kuwi. Lho makanan apa nek? Jogja. Kuwi apa? Sego budek. Ya Allah. Kuwi ngono jenenge sego gudeg. Kowe iki ya ora sekolah kowe. Lho lak Gudeg iki lho. aduh pikiranmu. Iki jenenge gudeg. Gudeg ki omah kopring lho sing dibar-bar. Ki piyai samene mbane ro nek kuwi gedhek. Gedhek ki lek udan lho. Dar. Ah ya kuwi sing arep nyamber ndasmu ya kuwi. Cah nom lek gampang lesu kuwi ndang mati lho. Aku nek mati ikhlas. Kabeh ki antri nyapa dadak wedi. Nek kowe dulur tanggung jawab, Ples. Tanggung jawab. 3 dina kudu kowe slametan. Slametan. Nek sing budal aku sik. Tak get nek blane pitik 9 kowe. Bat dulur sing sinara wedi ya ngono. Iya no. 7 dina tak slameti. Hebat kowe dulurku tua sing ngakoni adimu kowe. Lho, 40 dina. Gedhen aku. Mbok bleke wedhus. Sapi. Dikir widak. Lho, tahlilan. Aja. Lha nyapa? Tang puluhe kowe takon nusul aku kowe. Aku gak iso selamatan, aku nji aku. Wong kok eram. Jajang hampir sitok. Piyak kenek bos apa? Iki jilbaban ya penyanyi to. Ngono ning panggung ya melu mangan kowe. Ngono ngesor tak kira nek penyanyi modele. Lho wong ya ki ya dulure ya. Modele kok penyanyi. Iki malah ngecak sinden jimbe barang. Ayo, piarene. Mas nyun cepote, Mas, nyun cepote. Ya. Yo, kene nyun cepote, piye? Ya. Wah. Ya. Awas, aja suwo. Mikmu ndi kena sitok iki? Nah. Diajeng. Kula Kang Mas. Wis tak omongi yen manggone gunung aja nggawa korden. Diluk-diluk njur ngenah ngene terus lho kowe. Wah mbok katok lah enak to. Lho, adem lho Mas, nek nggae korden ngene lah anget. Wong iki sing penting. Apa meneh? Delok jare. Ini sosis tinggal mut. Lehmu omong. Tapi kuwi yo muni lho, Jok. Kuwi muni. Anu ya, jajal. Nggih. Jajal anu. Jajal. Kuwi tutukan sik to. Jajal. Kuwi lho kekno kluthuk lah iki gon jajalan tutukan sik kuwi lak muni. Iya. Lho maju, tutuk. Kebul. Tutukan sik. Ya, domonge Lho somune lho, Mas somune. Kuwi wireless tahun 2020 ya kuwi. Sik dijajal sik to dijajal sik. Pas mau. Muni ora? Domongi wis kene ngomong. Yuk piye? Apa Mas? Iki orang jajalan to kuwi iki muni. Kuwi kepekane miki ya. Wah kaya ngono tabo arep tutuk. Lagi temu iki mik kok ngidoni. Aku ya suwen kok ngene iki. Cobi Mbak Pia. Oh nggih, niku. Ya kono Mas Luduk. Ya lah gendenge mau. Lho, lah ya iki gendinge to, Mas. Coba anu malik neme. Nah, yuk. Mbak Pia pancen ayu tenan. Yen disawang nuwuhke katresnan. Yen kepetuk aku mesti kedanan. Yen ra ketemu saya suwe penasaran. Rada maju, Mbak. Nggih. Klambine disawang rupane abang.
yen ra petuk ning awak mriyang. Ayo. Yen seminggu ra ketemu neng ati bimbang. Lanjut. Bang. Ayo. Yo terus piye? Ya karek Piye to, Mas? karek sak kata kok ya angel. Saben bengi aku terbayang-bayang. Yen diibaratke kaya manuk blekok. Ayo. Wedi. Manuk blekok. Hati ya. Ya. Jangan kayak mesti arepin ndelok support anu kayak mesti supporter Rusia kayak begitu. Ayo. Yen diibaratke kaya manuk blekok. Ayo. Manuk blekok jo. Ndase sak mangkok. Sementing aja. Yen ning sawah seneng mangani kodhok. Yen weruh wiya manuke nyokot gitok. Aduh. Yen diibaratke tuk kaya manuk gagak. Ayo. Kakak. Ayo. Ayo. Manuk gagak miber ning dhuwure cagak. Awas. Yen miber mesti dangak-dangak. Yen weruh wiya manuke nyokot pundak. Saya medon, Mas. Yen diibaratke kaya manuk cucak rawa. Ayo. Oh, Ayo. cucak rawa yen menclok ning wit klapa. Yen disawang wulune katon dawa. Yen weruh Mbak Via manuke nyokot dodo. Iya. Yen diibaratke kaya manuk cipret. Cipret. Manuk cipret. Ndase saipet. Yen miber wulune mobat mabet. Yen weruh Mbak Via manukku mengkeret. Ora glenyengan lho, Piye to, Mas? Manuk cipret. Ora glenyengan lho. Mbak Pia lagu iki iso to? Napa, Bisa Mas? to? Ku coba Sakit. melempar manggis. Panjenengan sing nyanyi coba. Ku coba Ku coba melempar manggis. Oke, stop. Sampean yang nyanyi, saya yang pakai alat musik, Mas Kluthuk yang bawa alat musik. Anu nadane pas nada. Ora nggih nada, Iya, iki betul. nadane ya panggawe Iya, wedok. bendak ngono. keduren. Coba. Wedok. Nadane wedok. Pelok apa bro? Nah, wedok iki. Nah, angel-angel. Coba. Ayo kuwi. Iki ben kaya wedok kaya manut iki sik, engko gak penak ngono. Yo. Ya. Jajal ya, Mbak Pia sing nembang ya. Nggih. Tanpa musik, Tanpa musiknya sampean karo Mas Kluthuk. Musiknya kula, lah mungkin kalih Mas Kluthuk. Nggih. Cobi penyan cobi rien. Ku coba melempar manggis. Manggisku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar, candaku dapat. Oke, saiki timbangku awake dhewe ngokeh-ngokeh musisi. Nggih. Awake dhewe musisi, Mas Kluthuk musisi. Musisi. Jajal, aku sik ya. Nggih. Sampeyan nyanyi jajal. Ku coba melempar manggis. Manggisku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar, candaku dapat. Kowe nek buntute. Sing terakhir ki jane kendang apa wong seluluk. Tapi lah kreatif toh. Organ tubuh bisa jadi alat musik. Ya Ayo bener, kamu Mas. punya ide apa? Gitar. Gitar ki wis biasa. Wis enek. Lah kok? Keyboard ya enek, kendang enek. Lah apa? Kecer, Kecer piye? tamborin. Tamborin ngene lho Mas, Nah. cicik-cicik ngene Mas. Kicik-kicik. Oh. Loh, ora ngene. Aja ngosek. Aja ngosek. Oh, cicik kowe madhep rono to, madhep rono. Nah, Mbak biar ini. Nah, lagune Cicik-cicik. niku wae. Nggih. Kondi cik. Loh, enggak ya kecer. Kecer apa? Lambemu lho.
Apa iso? Iso. Lo iso Mas Klitik iso kendangi kok. Jajal Mbak Pia nyanyi. Ku coba melempar manggis. Manggisku lempar. Hop. Aku piye? Kowe icik-icike. Mikmu rada ngene, lambemu rada mecu susik. Nah. Anu jedenge kono. Dah? Biasa nek nggon adem. Iso ta? Iya. Kecere nggih kuwi. Iya. Rada ngene lho. Lambene rada dicondongne sithik lho. Ya kuwi kono. Iso? Yo. Golek pangan samploan ngene. Iso tenan ta? Ayo, Mbak Pia mulai ya. Urung. Entekno kene sik. Aku kesak kesusu. Munyuk itu mengalir lam. Oh, ayo. Tuh, Mbak Kak ya. Ku coba melempar manggis. Manggisku lempar, maka ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadisku lamar, jandaku dapat. Yeah. Ape. Jangan joguyu. Aja guyu. Aku. Kok iso? Las. Iya. Iya. Kuwi nera duwe cangkem rongos kuwi. Kita kok kedawan cangkem to. Ora mungkin iso. Zaman edan. Wong tuwa rapi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo anuke. Aku seneng. Pia. Dalam Mas. Sesuai dengan alat saya kendang berbunyi nyaring menandakan itu suara kendang menyuarakan kendang di dalam hatimu sayang. Jangan dilihat itu suaranya kendang, tapi suara hatiku untuk kamu. Oh, seperti itu. Iya. Iya. Apa Mas? Jangan melihat hanya aku sebagai tukang tamborin, walaupun tabuannya tapi bisa mengerikan hati. Oh, cawetan iso. Kene nembang sih. Tapi gak apa Mbak Pia? Gaweke napa? Nyapa to Mas? Ngapa Mas? Kena pun nggih Mbak, enteng pun. Ya monggo. Kalih penyanyi nek ketrak hawa ngene iki lho, wis to. Ngono. Ayo. Ya, Mas. Gaweke SR. SR tembang lawas ya Mas ya. Ya. Konjo tematang para pemuda-pemuda. Siap, terima kasih. Ayo, Teh. Macam-macam dah. Yen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo
Raja Semarang. Mas Joklutuk. Iya dong. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sagung ngeteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ono sampeyan sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Anggo tresno jejodhoan selawase. Yo, toyo. Musik Indonesia marani. Yo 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 yo. Yen kula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Kapungkasane sliramu digawe lara. Ora muruh saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kemana. Ora ora bakal dadi sego. Mula ngentunku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Sekali lagi sebesar kanca-kanca pemuda. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sagung ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Album tresno jejodhoan selawase. Anggama Kriston jejodhoan selawase. Luar biasa. Orang itu tamu sari Maharani. Oh, ora mung Mbak Bian tok sing sowan ana daleme Pak Surya sakeluarga. Iya. Nanging nanti kanca-kanca penyanyi sing ana 15 cacah. Wih, apa kalau bro? 15 sita sing ning burine lho. Ngono. Ya dicicil sing papat. Ana Mbak sinten? Mbak Roli merinding di malam hari. Loli, Loli. Loli iki tembang Jawa kae lho. Loli loli putih. Loli. Ayo, coba. Sugeng dalu Mas Jo mitik Mas Jo. Kluthuk. Coba Pak. Tulis ya kowe. Pak Loli. Nggih. Ayo nanti sikil loh. Duwe Mas. Ning yo cilik ora ketok. Ayo. Ada. Loh, kok musyawarah tok iki lho? Motornya dikawat orang. Masa kini kok. Masa kini dia. Bojomu kok dikawat. Bojoku ya tak kawat ya, malah kleru ke kawat 16-an ya kena. Nah terus? Kalau seminggu cakepnya ambles.
Kata kami maksa mondok dewe. Coba sampai jadi toki jenenge anak-anak. Ya. Apa nih? Ya, aku tak gawe iki karo ibu. Oh, ini bojomu. Lali. Mama, Apa kira? Injih. Iki aku dadi sapa, Mas? dadi mama, dadi ibu. Dadi Ibu, jenengan? Aku ayahe. Oh ya, berarti aku bojomu. Iya. Ya. Iki anake. Amin. Konek-konek koyo ngene rupane ya Allah. Tidak lagi bayi tabung. Bayi aku. Ya, iki biyen iki tak tanam ning gone wetenge ibumu. Heeh. Tak tanam ning kono. Hah? Jadi bayi popot. Bayi tak kuat ditanam toh. Ora mungkin tanam iki to. Ya ngene. Ayo, tak kono, wis ora. Biar naik baru kuliah. Mama. Injih, apa to, Le? Nah, lanjut. Iya, anakku. Wis ora gaul kowe. Anu kuwi lho, blakonmu iki. Kowe ngono. Lah ya wis. Nah, kae wis. Nah, ngono lho. Wong sing kreatif ngono, Gas. Ora kok blakon bagusi. Ya Allah. Nah, ngono. Nah, kan ada ngono. Nah, tampilnya rada lucu. Tapi nek koyo Filipin. Lho gawe kan naik, gawe ini. Mama, Iya, Papa. dengarkan suara anakmu. Iya, wis tak ngene. Halo, Bro. Iki bapakmu, Mas. Piye? Halo, Bro. Rumangsamu kancamu. Loh, Kowe iki ngomong karo bapak, blabro, bagian apa? Bagian apa? oh, Rumangsamu. tahan dulu. Kowe iki kudu ngajeni wong tuwa ora ngono kuwi caramu. Wih, kamu. Bapak iki golek duit, dia nyekolahne kamu dan supaya pinter. Ora ngono kuwi caramu. Nek ngono ki terus piye? Caramu piye? Yo watot. Piye to? Matang. Apa ya? Buat duduk bengkel aku ora iso. Ngono. Jadi api-api kok iso. Mama, Iya, Dole. ayah di mana? Ayah pergi. Ini ceritanya piye, Mas? Iki omone bapak iki sing ning luar negeri. Iya. Piye, Bapak, mulai? Bapak isih ning luar negeri, golek sangu. Mama, Lha wis mulai. Iya, Bapak. kowe iki gendeng. Lah derenya ke luar negeri. Eta wis mulai. Ya. Baleni. Kok tak sikat. Ya Allah. Ya wis baleni ya. Mama, Iya, Bapak. kamu sudah bilang, oh anakku. Apa? Apa? Kamu kok bawa alkohol tuh? Itu apa ya? Ayah itu sama mama sudah ngirim kamu uang, sudah tak belikan mobil. Seharusnya kamu kan tahu. Apa ini dari mama? Ayah. Ayah tahu. Ayah kritik ini. Itu ayah. Kamu anakku yang nomor 1. Ya, dalam mamaku. Ya ini aku sendiri. Terakhir biasa sih. Ini orang kok wis dem-deman malah. Dalam mama tak tepuk yo. Iki lho sing seneng ngono. Coba. Iki lho sing ngono lho. Sing gemuk lho sing ngono. Ya mak iki. Bandul. Tempoke Aku jaluk tinggal wengke. Piye? Aku jaluk. Heeh.
gitar golek tak ngono. Ya. Bangganya kenapa? Ini kan anak tunggal kita. Tunggale wong gendeng. Untungnya ya mek siji kok mek tunggale ini sudah masuk anu loh, selebritis di majalah-majalah loh. Anakmu sudah menjadi foto model. Judulnya majalah? Anakmu sekarang sudah menjadi figur foto model. Iya. Model wong hitam. Wis bangga mulek ngono. Sing penting ono nyawane. Goyang bareng Maharani budaya.
pengendangi semangat rahmu. Nah, wah iki kok. Selesai iki dongane Iki asline iki sing mari kuat iki lho, syaratnya ning kene tok. Jangan sing ngendang cilik kendange gedhe jaba malah kaya bakul celengan iki. Ngomong iki kok mulo enake nggon kene iki. Muga-muga maharani laris kok. Amin amin amin. Sing penting kanca seniman paringi seger warasan. Amin. Tetep lumintu leh nyambut gawe. Insyaallah padha-padha ngabdi ning budaya. Besuke kabeh iki tetep panggonane ning swarga. Amin. Masyarakat ana tanggung gunung ya dipujeke. Muga-muga rezekine bakal agung. Amin. Lan samu barang urip sabun dinate ora bakal bingung. Lan perkara wae insyaallah bakal bisa rampung. Amin. Ya kuwi warga masyarakat. Ya. Lihat wonten ketanda ya. Menawa awake dhewe ana kaluputan, mula-mula kurang luwihe, awake dhewe karo penyalip Pak Surat burus, iya kaya anak, kono ya kaya bapak kaya ibu. Samongso-mongso ana kekurangan, ana kaluputan, ana kekilapan sing disengaja maupun ora. Awake dhewe mung iso nyuwun renang penggalih saka penyalipun Pak Surat. Iso menehi pangapura marang sampeyan karo aku lan sak kanca nyambut gawe Lan uga iki ngaturake nyemangapura karo penonton sing rawuh. Iya. Sing penting ki rubah campur sari mahal. Sing lanjut tetep ana campur sari makarani. Disengkuyung karo sound system profesional ana Monitra. Ya. Audio syuting profesional ana Country Production. Lan uga disponsori langsung campur sari makarani. Iya, Ono Mas Bayu diteruske dhisik Cak Bayu. Oh. Terima matur suwun. Sekali lagi kasih aplaus tepuk tangan untuk Mas Jovidik Jogluduk. Terima kasih matur suwun luar biasa.